Dados niki kula maos kitab Hikam. Ya, kitab Hikam niku dikarang Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ya mbak niku muridé Abdul Abbas Al-Mursi dan semua cowok Al-Marsi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridé Abdul Hasan Asyadili. Jadi semua thariqah Syadiliyah niku secara ilmiah niku semua tercermin teng kitab napa Hikam. Terus kula suwun niki Syawal anggap ae salah sampean tak sepuro, tapi ora tak sepuro tenan sanggep ae. Engko ya salah meneh, Pak. Tapi pantes sampean ya salah meneh. Salah yo oleh. Salah sing mustahil ning Nabi, nek ning kowe iku oleh. Oleh iku maknane salah iku mungkin iku jaiz iku oleh. Tapi oleh haram. Terus semua madhab Syadiliyah niku sanad ilmiah niku lewat Abdul Abbas Al-Mursi terus lewat Ibnu Athaillah nama Sakandari. Ini penting kula aturaken. Sehingga perilaku-perilaku guru-guru kita mulai kados Mbah Mun, bapak kula, sedaten rata-rata kiai Indonesia niku ceria. Ini rumono tenan, sampean kepengin madhab Syadiliyah. Rata-rata kiai Indonesia itu ceria, sering guyon, sering gejlokan. Dia murid ra jelas ya seneng wae. Roh wong umate salat rasah ya tenang. Tenang, kok ilmune cukup. Nggo ngesahno salat sing mboten apa. Tapi sampean aja anut nek ora cukup, pokoke krungu-krungu ngene napa? Krungu. Mergo ilmu niku kathah. Niku masyhur. Thariqah itu ada dua kubu yang sama-sama menguntungkan Islam. Ini ku ada ulama yang sangat keras, masyhur. Ini Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad sing gadah kitab Nasaihul Ibad. Niku masyhur. Beliau sering ngendikan ada seorang muridnya beliau ngaji sama seorang kiai. Ditanya, "Cung, kiaimu tahu nangis napas mulan?" Mboten nate. Lereni ngaji kiai ngene kuwi. Wong sombong, wong kok ora iso nangis. Cara sinten Sayyid Abdul Al-Haddad niku diriwayatno teng kitab-kitab Madhab Haddadiyah. Nah, Abdul Hasan Asadili walian, takokane walian. "Cung, kiaimu iso guyu?" Mboten saged. Lereni ngaji kiai. Wong kok ora iso syukur. Wong kok ora iso syukur. Dadi wong nangis iku ya sombong mergo ora iso syukur. Wong ora iso nangis ya sombong kaya ora duwe dosa. Dadi sing bener koyo kowe ngene. Maksude yo nangis yo guyu. Lah niku ya wis Syadiliyah, wis Haddadiyah. Ini tak dukung kesalahannya sampeane tak dukung. Cuma saiki bil ilmi, nggih. Napa? Selama ini sing mbok lakoni kan perkara nasib ngono wae. Ngerti dhuwit guyu, ora di dhuwit. Iku bodoh kan. Lontelah ya ngono. Paham nggih? Copet lah. Wong kowe kiai kok nek di dhuwit seneng, ora di dhuwit gak seneng. Copet ya ngono. Paham nggih? Lonte yo ngono. Kiai ora ndek akhlak, paham? Dadi nek sing bedakno kiai mbek lonte ku nek kiai seneng bi fadlillah wa bi rahmati. Susahe ku eling dosa. Wong kiai kok koyo copet, koyo maling mah nek di dhuwit seneng. Nek ora di dhuwit nangis. Iku lonte yo ngono. Copet iki Tuhan tak kandhani. Awang nawen pidato ya, gak tau mikir awake. Lho ngene iki kok ya diku pidato. Ya mestine kula untuk royalti pirang persen. Akeh lho. Piro? Piro? Royalti ku piro? Wah akeh. Tapi tak halal wis. Nah sehingga kita ini termasuk guru-guru kita, kenapa kelihatan ceria, terus orang kecangkeman nih hal-hal sing
wong awam praktekno. Cek tenggene muamalat, cek tenggene napa ibadah, teng ubudiyah napa ibadah. Niki penting kula aturaken, mergi kita kepengin ibadah wong awam iku sah bitoriken syar'iyyin. Nggih nganggo dalan sing napa? Syar'i. Kula niku berkali-kali berdebat sama kiai-kiai sing sok fikih. Tapi ngajine ra khatam. Wah, misalnya orang sujud kok sikile diangkat sitok, wah rasa sujud itu kudu pitung anggota. Mereka al-jabhah wal yaden warubaten napa wal qadamain. Memang dalam madhab Syafi'iyah yang ditarjih bukan tunggal, rungono ya. Iki gak apa suara ini. Apa? Mboten jelas gitu. Soalnya ngaji misalnya kalau di acara tentang Bojonegoro, ngaji nih ngaji salon, berarti kalau nunggu kepikiran bos tahun rong tahun, kadang-kadang itu nggak jelas kan. Ayo nggak jelas itu penting, ngetokno tawadhu. Lo kok yakin swarga malah sombong, yakin rokok sudun be pangeran. Saya ngapik itu nggak jelas. Anggap aja madhab terbaik, nama? Jadi kalau muni ra jelas ku madheh. Ngelem mboten kok ngenyak niku mboten apa? Madheh napa? Madheh. Jadi kalau kula darani kowe bodho iku ya madheh. Mergo gara-gara yakin bodho tawadhu. Mas yo tenan pokoke ngono. Jadi wong wis pokoke cara madhab Sadili aku kabeh digawe sisi positif. Mengke kula terang. Jadi madhab Syafi'i sing ditarjih Imam Nawawi iku nak salat iku sujud iku ya nganti baduke nekan, ora sekedar nemplek ning masjid ning nggon sujud tapi napa nekan. Sampai digambarno umpama ngisore kapuk iku rondok mempes. Mergo napa nekan. Terus kodamen napa dlamaane iku kudu ditekan. Cara wong desa nggih desa dipancat. Oke, kita sepakat memang idealnya seperti itu. Kita sepakat idealnya seperti itu. Kemudian selalu ada ekstremis fikih. Tidak mengatakan itu ideal, tapi memang itu syarat sah. Paham ya? Jadi tidak di mimbabil afdoliyah memang dianggap syarat sah. Sehingga anggar sing ora mancat dianggap gak sah. Misalnya anggang-anggang dianggap sah. Kemudian mereka ini secara ekstrim menganggap itu syarat sah, bukan sekedar afdoliyah. Memang yang ditarjih Imam Nawawi Shahihul Majmu' itu mengutip hadis umirtu an asjuda ala safatin a'zumin iku al-jabha wal yaden wal rubaten wal qadamain. Berarti kan 7 kan, 1 jabha, 2 yaden, 2 rubaten, dengkul, lutut, terus 2 qadamain. Berarti kan 7. Itu saya baca di kitab Mahalli. Kitab Mahalli itu sarahnya Minhajut Thalibin. Ya, Minhajut Thalibin itu kitab karangan Imam Nawawi yang mengkritik kitab sebelumnya. Dikarang Imam Rafi'i. Imam Rafi'i itu sekitar 150 tahun sebelum Nawawi. Imam Rafi'i ngarang kitab jenis Al-Muharrar. Di kitab ini spesialis kulo niku tiap malam Jumat per 2 minggu mulang kitab Mahalli. Sorogan mbek lare-lare sarang sebagian pun tamat aliyah, tamat muhadhar. Sorogan ono sing maca dadi nek kowe melok rawani mesti. Pemenang toha kan gak pantas mubalek didek. Oh kok ora iso terus napa? Didek. Tapi misalnya toha ngaji tak anggap iso ngono ae. Ya kan muruah napa? Kiai kok napa? Didek. Tapi ngadati guru-guru kita ngono nek sing ra iso iku. Tapi niki hikmah gede. Menurut terangno sanad fikih. Sehingga karena kita ini hanya mengutip madhab Syafi'i semintori Nawawi, seakan-akan kita sepakat itu yang menjadi syarat nopo. Nah, sebagian kiai kebetulan wis watake iku seneng ra ngesahno wong, semangat kan. Tapi tidak semua kiai begitu. Termasuk kula nggih maca kitab niku, mungkin nggih luwih tahqiq timbang sing tukang ra ngesahno. Wong kula sing ngorek
Sebagian kiai kula niku tatabuh, mencari-cari madhab sing kira-kira ngesahno. Meskipun saya, Pak Toha semuanya sing ahlul ilm kudu kaya ngono iku nak sujud, paham ya? Setuju napa? Anggota. Tapi dari Imam Syafi'i wal qaulusani kata Imam Syafi'i wal madhabusani kata beliau di kitab pun enggak apa-apa sujud itu yang penting bathuke ku nempel. Liyane iku misale lali ora apa-apa. Ngangkat-ngangkat sithik supaya aja pati jarak ora apa-apa. Alasan Imam Syafi'i masuk akal. Piye-piye sebagian dongane sujud itu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa samahu wa basarahu bi hawli wa quwwati. Nyatane Nabi mau nyebut wajah, orang nyebut tangan, orang nyebut sikil. Ya kok penak terus. Lah iya umpama anggota pitu iku wajib nempel kabeh. Nabi rak ngendikan sajada wajhi wa yadi wa rubati wa qadami. Batin ngono kok penak. Paham? Ora paham ya paham. Paham ya? Jadi Imam Syafi'i ora kurang dalil. Jadi dekne darani zaman darani syarat ya dalil, zaman darani ra syarat ya dalil. Wis kadung pinter. Kayak wong keramat ya. Pas pidato ya payu, pas ra pidato ya tetep di dhuwit. Iku wong keramat. Tapi nek kaya Pak Toha ra pidato ya tak kebal wong. Iku wong keramat ya bener. Ukuran wong keramat ya. Wong keramat iku pokoke ngono ya. Pokoke pidato ya di dhuwit. Misale serapayu ya tetep iku kamat. Kayak kula nu kiai tertutup, ya itu tetep ora masalah ekonomi ora masalah. Mboten enten akibatnya. Masih kula nu kiai tertutup mek tamu rapati seneng dia ora masalah. Pak Toha gak ramah. Tuntas ya. Tuntas itu. Jadi nak delok hadis umir tu an asjuda ala sakati azumin. Koyok-koyok hitung anggota itu harus. Tapi nak delok hadis sajadah wajhil ladzi khalaqahu. Yang penting yang dikatakan sujud ya wajar. Liyane ora pati penting. Sehingga yang satu mengatakan sah cukup wajar, yang satu tetap harus 7 anggota. Tentu kita-kita kayak pulau jenengan ngeten iki. Kita warai berisi di sini aku ya wis sujud ala sapati azumin. Kemudian aku imam, ya semancat, ya sebuah-buah, bias pokoknya sing bendarani pinter. Nah lalu kemudian harus untuk afdoliyah apa harus untuk syarat sah? Itu kan kayak nasibnya inamal amalu biniyat yang Abu Hanifah mengatakan inama kamaluha, sempurnanya amal ya harus. Ya, Imam Syafi'i ngotot inama sihatuha untuk menjadi sah harus. Ya, kayak ini gitu, untuk menjadi pintar harus ngaji. Padahal nak ngaji ya tetap rapi. Ngono iku ora usah ngomong ngono iku ora usah. Ya wis pokoke kan aku pengen ayem bareng-bareng ya ngaji. Wis ora usah tarife ora usah. Demen kecewa ya napa? Kaya wong rapi dek bayangno di bojo salihah sing nurut mek wong lanang. Nganti mati ra ono. Wong kula sing iso ngaji ngono di bojo wae wedok, nak salat madhep ngulon wis. Kadang kita nak salam yo ngalor sik, wis ngono ae ora usah. Ono bayangno sing sholihah nurut wong lanang. Apa sing lanang kena dituruti. Kadang-kadang kita ini terlalu sombong. Wong nurut kowe malah sesat. Wong dhewe wis sesat kok malah. Wong liya kok kon nurut. Iku kan omongane wong sombong. Lah ning Indonesia kathah yang sombong niku. Misalnya kita di kiai, masyarakat kene gak nurut kula, gak nurut kiai ini. Lu nurut kowe terus malah bahaya. Kowe ku dadi kiai sing jenis ilmune pas-pasan. Nak nganti masyarakat nurut. Wah aneh-aneh. Mana jogeman, ngeluh ngono iku jogeman. Maslahat. Jadi kita hisabe rendah, mergo sebagian masyarakat gak nurut. Iku barokah iku dadi nek pas sesat iku ya ora kabeh melok. Lha yo hikmah ngono kok ora ero. Yo hikmah ngono kok. Kowe kula mulang sampean seneng, kok ora roh hak iku. Malah penak ngringano hisab. Cara sampean roh hak kula, jenengan kula takoki pengira. Hak iku mulih temrah mbok syafaati. Lah nek ngene iki, lha yo ora roh hak kula Gusti. Kan bebas napa?
mesti. Iya ora ono tuntutan padha ilegal ya padha aja. Ya dadi ono dua madzhab. Kowe di gurumu tau nangis ta ora? Mboten nate. Lereni ngaji kiai. Wong kok sombong ora tau nangis kaya ora duwe dosa. Sitok wali ya. Gurumu tau guyu ta ora? Mboten nate ngger ngaji meneng mas nangis. Sombong wong ora iso syukur. Lah ini sing teko ning kene iku ya biasa nangis lah. Ya biasa guyu. Nah niku mundur makome mon. Oke, itu dari manhaj itu metode. Ini sama-sama faktual, ini sama-sama. Kemudian Anda tak naikkan kelas menjadi madhab ahli tauhid. Ini intinya Thariqah itu kan tafridut tauhid. Tafridut tauhid itu benar-benar jadi sesuatu yang spesial. Jadi abdun sing yaqumu fi maqamil abdiyah la li syai'in wala bi syai'in. Orang yang dalam menghamba Allah itu ya sudah hanya dengan sifatnya Allah. Ya sifat Allah itu yang menjadi pegangan dia. Sekarang sampean tak bedhei. Allah mensifati kita, ya kita mensifati Allah itu apa? Rahman. Rahman sing moho welas asih. Sono kiai sing nambahin ning donya lan akhirat. Tapi sing jelas iku welas asih. Mergo donya akhirat iku ora ana kalimat donya akhirat kok tambahi donya akhirat. Wong Rahman itu jelas sing banget. Sebut tambahi dunia akhirat. Tapi kan yang madatul kalimah kosakatane kan gak ono dunia akhirat. Jadi cara kayak ngarang kamus itu takut itu kok ono lafaz dunia akhirat iki kondi lafate mau Rahman. Tapi kan cuma lo ngritik ngono, nek sing ngritik kowe ya takut film wong. Jadi makna fid dunya wal akhirah makna sanad, ora makna kalimat. Jadi guru-guru kita nak mana nih? Tapi nak makna kalimat ya ora ono kalimat dunia akhirat kok. Kalimat itu kondi kata dunia akhirat lafate mau. Tak unggahno kelas ya. Oleh buku pidato ya oleh. Halal kok. Yo iki sekseni yo kula muni napa? Halal. Saiki nak sifatnya Allah Ta'ala Qadir, Allah zat sing paling kuwasa. Buktine tumawa atau tumerap langit bumi iso digawe. Bukti kekuasaane Allah Maha kasih sayang. Wong kere utange akeh bojone sudes. Niku nek wis ngopi ning perapatan ya koyo lali utang. Ya iso guyu, iso ngakak. Kadang ijo wedo rondo barang. Padahal ning omah bojoe wis ngamuk, utang jatuh. Ya kok ijek iso guyu. Mergo sifatnya Allah mesti tumawa, mesti asare ning kawu. Kiai rapati alim. Yo akeh wis sing laris. Mergo Allah Rahman. Dukun ra tau mandi. Lha wong salah paham nganggep mandi. Wis. Dadi nak sifatnya Allah mesti tumerap ning kawulane utawa ning maksurat, ning makhlukat, ning sing diasari. Mergo sifatnya Allah mesti tembus ning sing diasari, ya sing dinawa? Saiki wong rata-rata utange akeh kasus ya akeh. Ya do iso. Wong Islam iku rata-rata kiai yo bulet-bulet wong zaman akhir. Masjid yo mlaku, madrasah padahal akeh santri fiktif go proposal. Agama yo ora tutup. Mergo Allah wis nyifati. Nah agama iki tak jaga yo terbukti terjaga. Nah, di antara sifat Allah Taala itu Allah mensifati dzate wa annahu huwa adhaka wa abka. Wa annahu lan sak temne Allah Taala itu adhaka, zat sing maringi guyu. Ora usah sebab. Wa akal lan sing maringi. Wis ora usah sebab. Wong ra di dhuwit sumpek ya iso guyu. Lah wong sing duwe akeh pejabat yo nangis yo bolak-balik. Mergo sifate Allah mesti tembus ning maksurate. Eling-eling paham ya. Mulane ora usah kuwatir. Dunya iku ora usah mbok pikir nemen-nemen. Tetep sifatnya Allah itu akan berbekas tembus ning makhluk kabeh. Berarti antara sifatnya Allah itu Rahman. Berarti kabeh wong tetep entuk rahmate Allah. Wis kowe malah tetep entuk. Wong kafir wong PKI ra mau rahmat karepe. Wong PKI ora percaya pengiran. Ya akeh entuk rahmate pengiran. Buktine tua-tua kadang husnul khotimah. Saiki wong kafir tau ndonga gak kepentuk hidayah. Ora tau wong dhek kafir. Tapi nak wae Allah kepengin rahmati delalah
untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga njaluk. Mergo sifate Allah mesti iso lah nak ngono nangis iku ya bukti rahmate Allah, guyu bukti rahmate Allah. Piye-piye Allah duwe sifat lan mesti terjadi ning makhluke. Mesti ana atare wa annahu wa adhaka wa abka. Mergo niku fi'il mutaaddi wa annahu saat menawa iku adhaka maringi guyu wa abka lan maringi. Nah tentu supaya kita beda dengan lonte, dengan copet dan sebagainya. Nangis semua juga krono duit. Mergo nak iku padha. Oh ya terang napa. Saiki copet nak di duit seneng. Paham? Nara di duit susah. Nah, lagi ero padha. Oh napa kiai, paham? Tapi yo mau, Allah iku Rahman. Ngono iku dadi kiai yo kok pai. Yo kok ana sing seneng. Malah presiden saya keren. Pangkate yo kok apa? Dhuwur. Dadi kula suwun niki bodho-bodho, wis pokoke urip ku anggere gak maksiat ku apik. Nggih, mulane Kanjeng Nabi sering dawuh sing diceritakno para sahabat, Kanjeng Nabi ku wong paling longgar, asal gak dosa iku seneng. Makane makhira Rasulullah bena amro ini ilakhtaron apa aisarohuma malam yakun apa isman. Nabi nak kon milih madhab, milih sing paling gampang asal ora napa dosa. Misale kaya Rauf jagungan mbek Pak Toha nganti suwengi. Ngono iku wis padha karo tahajud. Pemenang nak guyu-guyu ora jelas. Lah coba banyak orang untuk bisa guyu harus kelabing, harus keniklab sama perempuan-perempuan nakal. Untuk bisa senang harus narkoba. Untuk bisa senang kudu delok wedok-wedok sing buka aurat. Banyak orang untuk senang itu butuh maksiat. Iki senang cukup delok patul. Oh, kan luar biasa, napa? Jadi ojo kok kon tahajud. Iki wis ra maksiat wis luar biasa. Mulane cara kula niku harus dilatih. Tanglet tiang-tiang narukan kula sering nak ngelepas jenazah. Orang-orang awam tuh bagus. Mereka anggar sumpek ya ning omah delok TV, kadang ngitung reng atau ngusuk. Kadang-kadang saking sumpeke roti tikus sing liwat berapa jumlahnya. Itu anggap aja positif meskipun ra tahajud ora salat qobliyah ba'diyah. Piye-piye status dene yo tarkul ma'asi meninggalkan maksiat. Karena at-ta'at satroni, ta'at itu hanya punya dua sisi. Satu fi'lul ma'murat atau imtithalul awamir. Dua istinabun nawahi. Sekarang misalnya ono wong tengok-tengok ning kamar ngitung reng. Kaya ora berarti duit seketap-ketip ngitung napa reng, ngitung usuk. Mungkin orang berkomentar gini, kalau saya ekstremis, oh kiai elek, timbang ketap-ketip atau sholat tahajud, atau maca-maca Quran, atau sholawatan. Dasar kiai elek. Oke, dalam hal itu dibanding tahajud sholawatan tentu apik. Tahajud sholawatan timbang ketap-ketip. Tapi kalau saya orang yang baik, melihatnya kayak gitu. Masya Allah, zaman akhir kok bingung ning omah. Orang delok dangdut tau. Zaman akhir. Wong macane ngono ya kok ora didemenan. Pokoke wae. Nah. Men sampe kok kiai latihan bocor. Artinya saat Anda begitu sebetulnya melakukan satrun minat ta'at, yaitu tarkul ma'as. Sekarang orang sedang dalam separuh ta'at, ibarat ta'at itu nilainya 100. Sebetulnya Anda saat ngitung tikus liwat masih melakukan separuh dari ta'at karena saat itu Anda meninggalkan maksiat. Ora enak iki kula paham ya. Paham ya? Wong ana jogeman gedhe wong awam, gedhe kiai-kiai sing amen tak ketip. Iku makome dhuwur, mergo diniati ninggal maksiat. Makanya masyhur itu dalam perdebatan ulama-ulama kaliber sing ahlul kasfi. Kenapa turunnya wong alim itu ibadah? Naumul alim ibadah. Sebenarnya ada harus alim-alim kaliber. Sakwe cukup kok bilang. Karena piye-piye turu itu ya memang orang turu ora iso salat qobliyah, ora iso salat ba'diyah oke. Dari sisi itu rondok saenake dhewe karena tarkul awamir.
Misalnya Allah yang memerintahkan, nak iso ya tahajud, nak iso ya qobliyah. Tapi turu juga jadi tarkul ma'asi. Kena turu kan ya ora demen. Kena turu kan ya ora delok dangdut. Berarti pas turu terjadi separuh taat, yaitu tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Kalau apa kayak turu orang anggap ibadah. Makanya ini kan, makanya Quran ini biasa, misalnya ngendikan wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Kenapa Quran begitu bangga termasuk ayatnya Allah kuwi turu? Dari segi medis itu istirahat, dari segi fikih itu meninggalkan maksiat. Penak loh dikira aku gampang tuh. Nah, jadi ora usah loh. Kiai rokok, kiai men ngeblok turu. Mestinya kita nak husnudon, wah kiai hebat. Dia sukses melawan keinginan maksiat. Cara nglawan dengan tidur. Mula setan sing ape godho ya kakuati. Dirayu ben seneng rondo, tak seneng dangdut, dicek turu. Ape digodho meneh diparani. Pas tangi ape digodho setengah 5 dangdutane bar. Ngalahno setan iku gampang maksudnya. Tak warai gitu, ya paham ya. Kowe nanti dikein aku mbek doa. Tapi bodoh ilmune bodoh. Kok kan diulangno ya. Ya ora, dadi aku ikhlas ya diulangno. Wah, kobilna ngono lah. Jadi kalau suwon saat ini zaman akhir, itu taat itu angel tenan. Nah taat angel mimba binti salil awamir, dia milih satrun sing gampang, separuh sing gampang itu tarkul ma'asi. Dan Nabi sering begitu. Sampai Nabi ngendikan naumul alim ibadah, turune wong poso itu ibadah. Nabi seneng banget. Makanya sampai tengin jawab usul fikih. Kalau nanti mengkaji usul fikih, dia zaman teng sarang niku. Sing anak wong sarah usul fikih niku kula mbek Gus Yofur putrane Yai. Usul fikih iku malah ngendikan ngeten. Sebagian teori usul fikih. Umumnya pakar-pakar fikih itu kan mengatakan hukum itu 5. Ya ada haram, ada halal, ada wajib, ada mubah, terus ada makruh. Ana sing rada nganggur nambahi khilaful aula. Itu aneh-aneh, makruh tok wis. Ora toha kurang penggawean muni. Makruhe ana sing karo sadida, ana sing rapati. Rapati napa? Sadida. Ana makruh takhir rapati. Takhir mana-ana. Iku ora pembagian, iku jenenge sub. Mulane arani nganggo. Dadi sakjane iku makruh tok. Terus internal makruh iku ana pembagian. Tahrim ora tahrim, sadida. Ora nek karo Pak Toha ditambahi, malah tak anggap paham. Nganggur makruh. Sebenarnya rasa ditambah, itu pembagian yang internal makro. Kok malah ditambah? Saatnya muridmu ngapal terus diakih kan. Nah saya tak bedai tak latih fikih. Kalau tetap seneng nih ilmu fikih. Nah contoh kalau mau semi pensiun. Tapi yang semi ini kalau cek pinter. Masuk sampean pemain aktif fikih tapi moco cek nuno. Jadi he kula senajan to wis pensiun. Sampeyan saiki tak bedheki yo. Marana murid to tenang ae ora iso isin. Saiki sing diarani wajib iku nak dilakoni ganjaran, nak ditinggal iso. Bener kok. Tak tes yo. Nak haram dilakoni dosa ditinggal. Nanti haram kok zina, maling, copet macam-macam. Wajib juga kayak salat fardu macam-macam. Cuma ini salat tok, salat fardu ono tambahan yang ngomong. Potongan darah tahu salat sunat. Nah, wes oke ya, kita sepakat. Tarife haram itu nak dilakoni dosa ditinggal ganjaran. Ada kata kemudian ulama bilang ada mubah, sesuatu yang kalau dilakukan ya ora diganjar, ya ora disiksa. Kaya kowe jagongan mbek toha, dalu-dalu jagongan. Kan mbok lakoni ya ora entuk ganjaran. Delok wajah toha ibadah apane? Lho nek delok Sayyid Muhammad kan ibadah, delok wajah wong alim. Tapi bagi murid toha ibadah. Tapi nak bagi kanca kan gak nganggep.
segi itu mubah. Mbok lakoni ya ora entuk ganjaran, mbok tinggal ora entuk dosa, ora disiksa. Tapi ada ulama yang mengkritik. Teori itu tidak sepenuhnya benar. Karena di antara mubah itu biasanya contohnya itu turu. Kal akli wan naumi, koyok mangan lantu. Terus kata ulama yang kritikus tadi, ini masih di kitab Lubul Usul karangannya Zakaria Al-Ansori. Kata ulama yang mengkritik tadi, bagaimana mungkin Anda mengatakan kalau tidur itu mubah? Toh dengan tidur kamu tidak ngerasani, tidak zina, tidak maling, tidak nyopet. Artinya saat Anda tidur kan meninggalkan keharaman, meninggalkan maksiat. Sekarang meninggalkan maksiat itu kan jarinya wajib atau untuk ganjaran. Sing darani haram itu nak ditinggal untuk ganjaran. Sekarang Anda saat tidur meninggalkan apa saja? Orang ngrasani wong, ora zina, ora dugem, ora klabing. Kok iso mbok arani turu iku? Apa mubah? Selali ini. Resiko jejer guru iku ilmune ilang. Iku resiko apa? Meriang apa? Lalu sering disewani panitia pengajian dia yang ngono. Balik-balik kok aneh, mesti takokane jenengan. Gus ora ora, mau merata ora di pengajian. Yo wis aku gelem. Karena kalau ora tekone pengajian iku sunat. Kalau nak teko niku mubaleke napa? Meriang. Kesunatane kula mboten teko. Nah sampeyan yo teko ae. Tapi kalau teko terus Pak Tua darane turu makruh ayo repot. Ya, tak baleni malih. Oke, turu itu contoh mubah. Alasannya dilakoni ya untuk ganjaran ditinggal ora. Tapi itu dikritik. Ya oleh ulama yang diceritakan kitab Lubul Usul. Alasannya tadi di tidur itu tentu Anda tidak zina, tidak klabing, tidak ngerasani orang, tidak cangkem elek. Berarti berstatus Anda meninggalkan maksiat. Sebab itu harusnya turun dihukumi wajib karena tarkul haram itu wajib. Setidaknya harus kamu anggap ibadah. Nah, itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah kadang menghentikan naumul alim itu ibadah. Karena ya ada sisi tarkul ma'asi. Tapi Rasulullah kadang komentari wong turu itu ahmak, wong kok turu terus ahmak. Ahmak itu kumprung. Karena saat Anda tidur juga banyak kewajiban mau tinggal. Wong utang jatuh tempo kok iso turu. Ya ta. Lalu status Anda kan dua, berbarengan kan? Saat Anda tidur ada status Anda meninggalkan kewajiban. Ya saat itu juga Anda meninggalkan maksiat. Ya piye supaya ngono malaikat ben sing ngitung dhewe. Kok mbok pikir apa? Sing ngrasa apa sing kok ngitung. Nah ini sisi-sisi fikih yang harus kita kaji supaya rahmatan lil umat. Artinya ngene, gampang saja kita secara fikih. Nak roh turu, Pak Toha turu, posisimu kudu husnudzon. Anggap saja orang yang sedang ninggal maksiat. Tapi nak kue dhewe ora kepen turu coba turok-turok. Piye-piye dalam turu itu ada mengabaikan sekian kewajiban. Taruh saja misalnya kita ngapal Quran, Quran lali akeh. Lali Quran ora dosa. Quran wis tau diapalo lali dosa ta ora? Dosa. Lah iya wong balekno Qurane kok amen turu wae. Berarti iya toh dengan turu berarti kan gak deres ulang. Nah gak deres ulang dia akibat lali. Dari segi itu kan terus, paham ya? Makanya kan, lalu kata Zakaria Al-Ansori, saya Zakaria Al-Ansori ngomentari kaul tadi, Imam Ka'bi kan namanya, dikritik. Lah iya melani kita kandani, mubah min haitsu dzatu, itu definisinya demikian. Hukum mubah dipandang dari kronologi, dari definisi mubah saja memang seperti itu. Nak dilakoni rantuk ganjaran ditinggal. Gak duit dosa. Tapi kalau melihat efeknya, efek dari mubah, tentu kita tahu nanti arahnya ke wajib atau ke haram. Taruh saja gini, Raub misalnya mana pas-pasan, nah mesti misalnya, tapi gak loh kiai. Misalnya, Raub misalnya canom, mana pas-pasan, nono dangdutan yang kampung, penyanyinya terkenal ayu-ayu blogger. Kan iman pas-pasan kan potensi delok, potensinya tinggi sekali delok, tinggi sekali. Ya potensi gak delok, mergo ora kelar nyaweri artise. Mergo kere, wah, kere. Nah, lalu dia melawan keinginan melihat itu.
Nyaweri ra kuat kok delok ino, delok ora kelar apa nyaweri penyanyi ini. Terus turu. Lalu dalam seperti ini tentu kita sepakat turunnya wajib. Karena ini jelas untuk melawan keharaman ya, melawan maksiat. Dalam konteks ini tentu gampang saja kita menghukumi wajib atau bagus paling enggak raub bagus. Setan apa godo tilih itu wow. Ditilih meneh. Bareng raub tangi jam 4 setan apa godo dangdut dangdute. Bar. Itu kan wah kan sukses mengecewakan setan. Oke, skornya bagus apa? Skor tidur ini. Tapi kalau dibalik, raub di ibu wis sepuh wae priksa. Mertuane wae priksa, bojo wae blojo. Mikir ora tok. Terus turun. Nah, tentu dalam skor seperti ini kan menghindari kewajiban. Tentu aku cara jadi malaikat, oh celek, mesti kan. Karena memang turunnya untuk menghindari kewajiban atau beban. Nah, makanya lalu mubah itu bisa ke haram atau ke wajib melihat konteksnya tadi. Paham ya? Ibu paham nah harus pokoknya paham. Nah, madhab Sadiliyah ini nanti terus ini madhab Sadiliyah adalah madhab yang semua sisi positif dalam fikih itu yang digedek-gedek, dipandang secara besar-besaran, sehingga madhab Sadiliyah adalah madhab yang paling sukses menggerakkan husnudzon billah. Kenapa? Husnudzon billah. Saya ulang lagi ya. Tadi kan sudah saya terangkan masalah sisi-sisi positif macam-macam. Nah, madhab Sadiliyah itu madhab yang paling melihat sisi positif, sehingga paling banyak menimbulkan husnudzon billah adalah madhab Sadiliyah. Makanya orang-orang Sadiliyah itu rata-rata happy. Bapak kulon itu ulama paling disebut ya Abul Hasan Asyadili. Karena itu tadi apa ya? Terus enaknya lagi madhabnya itu memang madhab kaifiyah manhajiyah fil ilm. Karena tadi jarang ada bentuk-bentuk wiridan tertentu, jarang. Yang paling banyak adalah kaifiyah manhajiyah, itu cara pandang terhadap hidup, terhadap ibadah, terhadap Allah. Paham ya? Itu khas-khasnya madhab apa? Sadiliyah. Sehingga tercermin dari kealiman beliau lewat putu murid tadi. Jadi gue sinten Ibnu Athaillah apa? As-Sakandari. Terus dari kitab apa? Hikam. Misalnya begini, saya contohkan madhab Sadiliyah yang paling khas. Mata atoka asyadaka birroh. Ini yang dikutip putu murid. Jadi Hikam sama Abdul Hasan Asyadili kados kula mbek Mbah Zubair. Atau kula mbek Mbah Karim Nirboyo. Kula murid Mbah Mun, Mbah Mun murid Mbah Karim, Mbah Mun murid Mbah Zubair. Jadi putu napa? Putu murid. Ini tadi Ibnu Athaillah Sakandari murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi murid Abdul Hasan Asyadili. Betul ya oleh tenang ya. Dia aku ngenteni izin. Enggak bisa. Saya mau ngapain tenang. Terus kiai gelem ngaji tawadhu. Mbok kulaan yo ora ros pokoke agak. Soale tawadhu nih. Wong husnudzon iku wajib no. Berarti tawadhu. Dosa. Jadi kok kowe mulai aku asline didawono Gus Pak iso kabeh. Mak ibu-ibu. Ibu-ibu ora iso. Mun saiki tak bedheki. Cara kitab hikam ngono dawuh ngeten. Mata atoka asyadaka birroh. Wa mata mana'aka asyadaka qahroh. Kalau Allah memberikan apa yang kamu inginkan lewat doa atau lewat keinginan Anda, berarti Allah ingin menyaksikan dirinya bahwa Dia adalah zat yang baik. Misalnya aku dongo, ya Allah, roh paringi kuning, ya putih. Ternyata suatu saat, boleh lewat salon, bawa apa terus Pak Roh nopo putih. Ya Allah, paringi roh gak ada duit. Suatu saat orang kebodon percaya ini terus kultus nyalami template. Nafat. Jadi kalau Allah memberi yang kamu inginkan, karena Allah ingin asyhadaka birroh, ingin menyaksikan ke kamu, asyhada itu fi'il muta'addi, ingin menyaksikan ke kamu, itu memberitahukan kamu bahwa Dia, Allah adalah zat yang baik. Positif, karena kita menjadi cinta Allah, menghormati Allah karena zat yang baik. Tapi wa mata mana'aka asyhadaka qahroh. Ketika Allah menolak doa Anda, tidak mengkabulkan niat Anda, kamu juga harus bangga bahwa saya punya Tuhan sing Al-Qahar. Zat yang memaksa, tidak bisa diintervensi, reso dirayu. Aman kena dirayu terus kan kesannya murah. Kowe kudu bangga di pangeran sing ra mudah diintervensi, enggak mudah
rayu. Piye-piye sifatnya Allah ya ana Rahman Rahim, ya ana Al-Qahar, Al-Jabbar. Lalu susahnya apa? Kata hikam, kita sebagai manusia susahnya apa? Karena punya Tuhan yang selalu keren. Ketika Allah mengabulkan doa Anda, wah Tuhanku keren, Rahman Rahim. Misalnya kira disebutkan, wah pangeran jos, nggak mudah dirayu. Ini cara pandang larang ya larang, keren kok kayak orang. Gue seneng gak? Misalnya dia pacar atau dia bojo, gak gampang dirayu kan ya bangga. Kayak pulau jadi kiai kan gampang diundang kan yuk keren. Mesti ya kadang ngono iku malah keren. Tapi toh ayo keren maksudnya. Nah, jadi enak saja orang kok terus aku nak gak disembadani itu ngaku ono apa? Salah kok. Tidak seperti itu cara pandang kitab hikam itu. Paham ya? Enggak seperti itu. Kowe kasil tahajud, cara hikam asyadaka birro, kowe kasil tahajud. Kalau enggak kasil tahajud itu tadi ternyata kamu itu doif betul, terima apa yang lakoni apik kok ora rais. Akhirnya kowe tawadhu, gak kumo luhur. Mergo cita-cita Anda tidak terkabulkan. Akhirnya kan kowe entuk nikmat ya dadi apik mari syukur, ora entuk nikmat mari apik mari tawadhu. Nane tenang ae kaji ra sido tenang wae. Aku mergo kok enak kaji sido ganjarane ya kaji. Nek ra sido ganjarane tawadhu. Mergo bar APKH dadi Mekah. Ya akhirnya katok ya. Katok itu lho maksudnya. Mesti ora ka dan ha itu apa? Apa bahasa Jawane ka ora ha? Ya katok. Ka saja itu apa? Apa bahasa Jawane ka saja? Katok. Nah, jadi kamu semenjak ngaji saya ini Syawal tanggal berapa? 26 ya? Apal tanggal ya? Jasa seher. Nganggur. Ora bukti nganggur. Wong sibuk ora kober. Nah, hikam itu orang yang cara pandang seperti itu. Ana wong nak lakoni taat terus dipuji apik nglakoni kaapian. Nak ditakdir ora iso taat, nak menawa iku ndadekno tawadhu. Ndadekno husnul adab. Kan yo akeh kiai kok ora ngepol. Ora ngepol suatu saat dicoba di anak nakal. Dhisik sing ambek cano wakal kereng ngepol baru kaya anak nakal ambek wong liya sing nakal kereng ngepol baru kaya anak nakal terus tawadhu. Bisa anggere ning perapatan. Wae do ngaji canom-nom ning perapatan. Suatu saat ini perapatan putune. Tawadhu aja sing dhisik tukang ngecap wong terus leren. Oh agak dipaksa ngono ya men ngono. Mulane tok tawadhu saiki timbang dielingno putu, paham ya? Tawadhu kok ngenteni dipaksa pangeran. Ana wong utange akeh kowe komentar ngene-ngene. Suatu saat anakmu lara, uripmu bulet terus ditedir. Utang. Tawadhu ya. Lha utang. Lah mulane tawadhu saiki sedurunge dipaksa. Tawadhu. Ana sare Pak Toha mulai ben wayo kruwitik kiai kok ben wayo ngene. Suatu saat kowe dicoba seneng rondo elek misalnya. Nah seneng wong ayu jek dianggap rasional ya. Dicoba seneng wong elek. Kewapok. Kira tawadhu. Niku nak cara hikam, ngono iku ya apik. Maksudnya dipandang wis anggap ae. Nak kowe dituruti pangeran, nak menawa dadekno kowe syukur. Nak ora dituruti, nak menawa dadekno kowe tawadhu. Iku mau mata ataka asyhadaka birra wa mata mana'aka asyhadaka qahr. Nah itu muamalah khas-khas madzhab Syafi'iyah. Jadi kalau kula di murid sing roh hak kula. Sing roh hak kula misale mbek kula yo hormat, kadang salam templek terus amina wa ta'na. Kula mari syukure jebule ana sing waras. Tapi nek ana murid sing kaya wis ora roh hake guru macam-macam, iki ngakno hisab. Piye-piye aku nak disalami templek murid yo mari hisab. Sampeyan takokno pangeran. Hak duwe iku mbok. Piye-piye umat sing ngekeki kowe iku kultus dienggo kaapian. Terus kowe tanggung jawab piye? Piye-piye walatus aluna yauma idzin anin naim. Semua nikmat yang kita terima ada tanggung. Tapi nanti murid ra jelas-jelas ngene iki ra roh hake guru. Kan ora ono pertanyaan ngono.
Duit kok mbok go apa, Hak? Mboten ate. Kan aman apa? Aman. Wis ngono ae dadi kiai iku. Dadi penak kabeh no. Mulane takoki murid-murid aku mboten ate kula ngeluh. Wong Bojonegoro ora roh hak iki mboten ate. Bagus itu. Ngringakno napa? Sisa. Ngono kok ora iso. Paham ya? Mulane mata totan, toh ora wani tapi nglakoni kok. Oh, kontak dene ora roh hak yo. Gak baleni ya. Nek jaren taktik. Ngapokno. Dadi cara hikam enak kabeh. Misale ki di bojo ngamuk, iku barokah. Lah saiki ngene ya, ngamal apik ku dadak kowe ngekeki wong. Kowe nek kepengin ngamal apik ku ngekeki cah yatim, ngekeki bojo, ngekeki bapak, ngekeki ibu. Ngekeki kadang kira duwe duit. Terus pangeran ngerti cah iki ora kelar ngamal lewat jalur sedekah. Akhirnya pangeran gawe tangga judes, gawe bojo judes. Maksudnya pangeran ben duwe ngamal jalur sabar ngono. Mergo jalur sedekah mampet. Pangeran saking apikane dikeki jalur sabar. Lho ngene kok ora iso bisa. Berarti la sedekah wala sabra wala kada wala. Terus kowe dadi pangeran saking apikane kabeh ono jalure. Penak to ora nganggo madzhab Sadiliyah. Penak. Lan kula nggih seneng mbek murid-murid sing ora hak kula niku kula seneng, yakin, seneng. Piye-piye ngringakno hisab kula. Salami templek yo repot. Mergo ana tanggung jawab. Sholatus aluna yauma idzin. Kowe di bojo konaah yo repot. Sale tuha di bojo konaah loyal aso akeh apik. Wong kabeh terus sepakat, wayah ora pantes. Bojo apike ngono kok ditinggal. Wayah. Tapi nak bojone toha judes ngelama, apa meneh nak banting gelas ngarepe room ngarepe mukhibine. Wah mesti tinggal wae kamu. Aslinya nak mikir ngono kan ya berkah kabeh lho. Berkah. Ini gue cara madhab. Jadi sesuatu itu dipandang seperti itu. Wis tak waca takbir. Pokoke maknane ngono, saiki lagi tak waca. Tak waca mon kira ngono ha. Bismillahirrahmanirrahim niki dawuh waqala Syekh Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadzili sing diceritakno kitab napa Hikam. Eling-eling wae wis sanate putu napa murid. Nggih napa? Putu murid. Qara'tu lailatan minal layali qul a'udzu birabbin nas malikin nas sampai ila anintahaitu ila qouli ta'ala min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi saya minta dilindungi dari jeleknya waswas. Waswas itu sifat sing mengganggu hati. Itu disebut apa? Waswas. Faqih lali. Kemudian Abdul Hasan Asyadzili ini lewat mukasyafahnya diajari oleh Allah. Ini loh, jong waswas itu maknanya ini. Umumnya kita tahu maknanya waswas kan dari definisi atau takrif yang kita baca lewat kitab atau kita dengar dari guru. Karena Abdul Hasan Asyadzili ini makamnya sudah mukasyafah. Dia tuh pernah diwarai Allah langsung tentang maknanya waswas. Ya tentu Allah ini entah lewat Nabi Khidir, entah lewat Nabi Muhammad, entah lewat ilham, pokoknya diwarai Allah langsung. Ternyata warane Allah yang Abdul Hasan Asyadzili tentang mana waswas itu begini. Ini loh cung, waswas itu waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika. Yunsika altofahu alhasanata wa yudzakiruka alaka as-sayyi'ata. Waswas itu adalah perasaan kamu itu seakan-akan itu tidak pernah mendapat kebaikan dari Allah. Kamu hanya mendapat keburukan-keburukan dari sifat kamu karena Allah tidak memandu kamu. Taruh saja gini, misalnya saya sholat subuh, pikiranku terus gini, subuhku sah ta ora, tumaknina ta ora, klambi sing tak nggo najis ta ora. Misalnya wis suci, iki pakaian iki halal murni ta ora. Engko misalnya pakaian wis halal murni tapi masjid sing tak nggo iku masjid sumbangan politik apa ora. Pelarian kok koruptor apa. Pokoknya sisi-sisi itu yang digali sehingga dia punya perasaan sholat subuhnya itu tidak sah misalnya. Itu kamu, ini kan yunsika al-tofahu al-hasanah. Kamu dilupakan sifat-sifat latifnya Allah yang banyak dan diingat-ingatkan sisi buruk kamu. Nah, itu sesuatu yang harus kita ta'awudi, harus kita
Harusnya kita berpikir, ya Allah zaman akhir kok diparingi sholat. Alhamdulillah mau badukku tak templekno ning tembok demi sujud ning Allah. Cek bejane aku mau ditakdir sujud. Cek bejane aku mau ditakdir rukuk. Cek bejane mau ditakdir sungkeman ning pangeran. Jadi dia hanya melihat sisi-sisi yang al-tafahu al-hasan. Itu yang waras, orang benar. Tapi kalau orang was-was dia hanya melihat sisi negatif. Taruh saja kalau wong anak. Wong anak nak ora bener, waduh anak tambah biaya tambah. Kok wae sekolah dhisik mau jajan saiki sekolah bayar SPP. Kok anake gede kok saiki wae ngrabekno bar. Kok bareng wis rabi aduh saiki mikir gawekno omah. Tapi itu setan. Was-was. Berarti Anda melihat sisi-sisi yang tidak altaf, tidak sisi lemah lembutnya Allah. Nak ke waras kan enggak, dia anak cilik lucu. Lucu kan gak cilik. Atau was gak lucu. Engko wis gede menumbuhkan harapan. Saiki sifat lucu hilang, nikmat. Tapi terganti nikmat yang lain yaitu menimbulkan harapan. Ke sekolah kita bener, salatnya madhep ngulon mau macam-macam lah wis pinter lah. Nanti wae rabi ya seneng meneh. Anakku wis wae rabi. Engko wae diputu seneng. Engko kasil rabi ya seneng. Engko diputu ya seneng. Tapi orang yang ditakdir elek itu melihatnya tidak seperti itu. Makanya yang dikatakan waswas adalah waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika yunsika al-tafahu al-hasanah wa yudzakiruka af'alaka as-sayyi'ah wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin wa yukthiru 'indaka dzatas shimal. Melihat orang lain juga gini, zaman akhir akeh wong rusak, wong saiki lali pangeran, lali sunah rasul, lali ulama, ngomong gerutu terus rusak kabeh zaman akhir. Lah wong sak donya kok darane rusak kabeh. Mestinya ada begitu cara pandang. Dari zaman akhir akeh maksiat kok ana wong ngaji. Wayahe ngene kok ana wong teko ngaji. Jadi melihat sisi positif. Nah, kalau kamu hanya terganggu sisi negatif dawuh Abul Hasan Asyadzili, sehingga kamu dirayu setan lewat waswas, liya dilabika an husnidzanni billah wa rasulih ila su'idzanni billah wa rasulih. Ternyata setan mau kepentingan. Kalau kamu melihat negatif terus, kamu akan tidak nyaman dengan Allah, tidak nyaman dengan Rasul. Lalu kamu janggal dengan agama ini. Tak rewangi sholat, ya mesti sah. Tak rewangi sedekah, ya mesti ditompo pangeran. Tak rewangi poso, ya mesti ditompo. Sehingga kamu dengan agama ini menjadi aneh, karena agama ini hanya beban. Mulane kula termasuk di madzhab takoki wong niku poso ku samping ada sah. Sholat tapi niku gue bathuke ora diteko terus sikile ora dipancat sah. Repot. Wong mantan preman kok saiki gelem ono sah apa? Tapi zaman akhir grudak-gruduk grudak-gruduk sah. Zaman akhir ora grudak-gruduk dangdutan kok grudak-gruduk sholawat sah. Angel temen. Nah, itu cara madzhab Syadzili ya. Jadi sesuatu itu jangan sampai mengganggu cara kita beragama. Piye ciri utama agama wa ma ja'ala alaikum fiddini min haraj. Agama ini harus gak ada rupek. Harus happy. Mane kula mriki sawalan iso sekarang jus sepuro wis tak sepuro, ora usah suwane narukan ngel-ngel aku. Wis pokoke iso salah wis sepuro, wong salahne sepuro. Wong gak tak sepuro aku ya tetep ora mesti mlebu swarga. Kadang-kadang kiai itu ya aneh jadi sepuro sawangane angel. Wis biasa wae kok dige gampang. Yasiru wala tu'asiru wa basyiru wala tunaffiru. Umatku gawe gampang, juga gawe melayu. Nah, mazhab Syadzili itu yang paling khas dengan yang seperti ini. Makanya guru-guru kita, kula nyekseni Mbah Mun sering guyon, bapak wis sering guyon. Nah niki tuki kula wis sering guyon. Piye-piye ciri utama guyon, rileks itu enggak nuntut hak. Mungkin lah, misalnya kalau bar ngaji itu mriki terus roh toha lucu, roh lucu, cerita lucu-lucu. Ojo cerita, roh hae guru, ruwet cerita ngono mari. Kadang takok, piye roh hubungane mbek bojo kene ruwet. Pokoke ngerung kabar bojone Rafa ya apik. Ora usah. Pokoke ora ono kabar bojone apa? Rafa ya apik. Engko misale kok Rafa, oh bojone sadar alhamdulillah. Baru tahu, pokoknya apik kabeh cara pelajaran sendiri guys.
Kok sing elek ning donya mung sitok maksiat. Men kula bola-bali ngandel sing elek ning donya niku. Iku cara Abul Hasan Asyadzili beliau bercerita, saya pernah muka syafa diajari Allah ternyata makna was-was itu seperti itu. Sesuatu yang ganggu Anda dari senang pangeran, nyaman dengan pangeran. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, rojak dengan khauf itu menurut Anda afdal mana? Kata Imam Ghazali jawab afdal rojak. Rojak itu sisi berharap lebih dari Allah meskipun amal kita nggak ngontapi atau nggak cukup. Ketika ditanya, mat dalil ala dalik, lalu dalilnya apa? Beliau membaca walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Orang iman itu adalah orang yang sangat mencintai Allah. Lalu orang mudah mencintai itu dengan mengingat sisi baiknya Allah apa dengan mengingat-ingat Allah itu sholat orang ini rasa ini. Tentu kita mudah cinta itu kalau ingat sisi-sisi al-tofahu al-hasan. Misalnya aku eling toha, ya eling ngaji ini bibi kiai. Rasa eling-eling, wong ngisor, wong sepuh-sepuh ngisor, dia main panggung, rasa ngono. Nah eling sisi itu kan sholat kan. Wong akeh wong sepuh ngisor kok dene. Tapi cara mandang gak ngono. Oh ahlul ilmu al-mukarram. Gue iling-ilingan ahlul ilmu kudu ning ndu. Ya wis ngono wae. Nah tapi sing kaya kula mboten nate, mboten purun kula ngaji nggih panggung. Mergi kula nu sik men takoki pangeran. Gusti bukti adab kula kaliyan tiyang mukmin kula nak ngaji ku setara. Kula teng Jogja ngaji nggih ngenten mriki. Gue iling-ilingan nak kula nu setara mbek umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gue iling-ilingan. Tapi kalau nak ana ngaji ning panggung Pak Tua dia seneng. Gue iling-ilingan nak ahlul ilm iku mukarram. Ya semono wae ora usah mbok jeruk-jeruk. Makanya dari Imam Nawawi ning kitab Majmu', Rasulullah itu nak jagongan mbek sahabat nak pinarak senengane setara. Gue iling-ilingan beliau pun karena khitab waqfid janahaka lil mukminin. Sebagian limanit tabaka minal kan diulang 2 kali, ada yang lil mukminin, ada limanit tabaka minal mukminin. Tapi Nabi juga pernah pidato di khutbah di mimbar. Gue iling-ilingan, ya sepantesnya al-mukarram di atas. Tapi mau arang-arang ya. Yang sering itu setara, no? Setara. Ya semono wae. Ojo kok terus kowe dadi wong kasut. Ora Pak Tuhan ning dhuwur gak sopan, wong sepuh-sepuh. Bareng roh aku ngaji ning Balen, Gus Bu aku ngaji ning isor. Oh murid esuk ladek. Kiai kayak luguan saja telek. Ora usah ngono, urip ora usah ngono. Iku gak sandiliyah blas. Oh, tadi saiki wis sandiliyah ya. Oh, pancet. Penak ya mata sandiliyah. Gampang kok? Ya gampang. Makanya kita ini alhamdulillah ya, kita dekat sekali dengan Habib Abdul Al-Haddad lewat kitab-kitab Nasaihul Ibad, sehingga khauf kita terjaga ya. Asa khauf kita no, terjaga. Dia Abdul Al-Haddad itu paling banyak ngendikan tentang no, khauf, sehingga khauf kita terjaga. Tapi kita juga ngaji Saidiliyah sehingga rojak kita terjaga. Itu kan bagus. Nah, kebetulan kita punya guru-guru yang selalu jami'un alis syariah wa thariqah wal hadis. Rata-rata guru-guru kita adalah orang yang ya pernah belajar fikih, belajar thariqah, belajar hakikat. Sehingga kita ini aman di Indonesia tuh. Ketika negara lain tidak aman, di Indonesia alhamdulillah aman. Kok ilmu niki ini wakil. Zaman ngaji bi Wahabi, kuwabe bid'ah, suka sunah. Ngaji kiai Indonesia sudah aman. Sekarang orang apa? Enak pokoknya tentang Indonesia. Malah itu nggak nong alim-alim itu cek urip. Piye-piye niku sing jaga ilmu. Panter kula ana ilmu terus dijaga wong sing ra iso jaga, mergo ra duwe. Dijaga apane kok macet. Ora duwe. Karena ilmu itu sederhana. Dari Imam Nawawi yang kitab Majmu' itu sederhana. Kamu tidak bisa berdalih sunnah Rasul terus. Karena sunnah Rasul pun harus dianalisis dengan ilmu. Kata Imam Nawawi, orang tahu semua Nabi itu tofa rokiban. Nabi itu ketika tawaf di Haji Wada itu rokiban. Rokiban itu sambil naik onta. Tapi tidak ada satupun ulama di dunia manapun, satu ulama di dunia manapun yang berpendapat kesunatan tawaf adalah rokiban. Meskipun itu Nabi pas tawaf, karena tetap ulama pakai kaidah al-ajru bi qadri ta. Nah, kenapa Nabi tawaf rokiban?
Karena Nabi seorang figur besar, beliau ingin menunjukkan bahwa seperti ini juga boleh. Sehingga Nabi afdolnya tetap rokiban saat itu untuk memberi penjelasan bahwa seperti ini juga boleh, juga sah. Nah, bukti kalau yang jalan lebih baik, semua sahabat jalan. Dan Nabi membiarkan itu, orang kok terus Nabi ngendikan, loh aku numpak sih kowe melaku. Berarti kira anut sunnahku. Ora ono ngene iku, mlaku. Mulane kira usah wedi nek diteror ora anut sunnah Rasul. Paham ya? Awas ngono. Gampang kok? Pergi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka bi'anal hamdalillah. Ya badi'a samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Tasala istima'ana hadza istima'an. Waftiraqana hadza ba'da hadza iftiraqan ma'suman. Allahumma akhi bainana baina ummati habibika Muhammad. Mu'akhatan fika laka fika. Wa mu'akhatan ya Allah tuhabbibuna wa tuhabbibuhum ilaika wa ila kitabika ya sunnati nabiyika. Ij'al mu'akhatana mu'akhatan fika laka fika. Wajal dalika murabbatan wa muwasalatan hatta nasila ya Allah ma amarta Quran muwasila ya Allah wa hatta nakuna minal ladzina yasuna ma amara wa biya yusuf wa a'udzu minal fasadi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Yang apa hikam tadi yang dicetakan ini juz kali nomor 15 nah, yang cetakan seperti ini. Biasanya di Indonesia semuanya seperti ini ya, bener? Juz kali halaman berapa? 15. Kurang rasa. Kepada seluruh jamaah nanti bisa langsung setelah Isya merapat di Musola Ngrowo atau Ril Bingkong. Keren, ini kereneh ini. Sekali lagi kepada seluruh jamaah nanti bisa langsung ngaji bersama beliau di Musola Nurul Falah Ngrowo atau Ril Bingkong, belakang Hotel Dewarna atau Pondok Al Fatimah ke utara. Habis Isya